ati setyaku bisa anduweni marang sang biasa sini Matur nuwun Mas Gayeng. Nah, ngeten blockinge mbak-mbak mriki mangke joget bareng ten mriki. Mriki kula jugoke loro Mas Komet. Oh nggih, Mbak Birgita karo Mbak Winong. Ah. Pamundhute pepunden kula saking Klecorjo. Ha, ngersakake ya kuwi Ninggal Katresnan. Ninggal Mriki Katresnan, mriki nggih. joget. Heeh. Garap rong ramban, pisan dangdut, loro jaranan. Cocok menika. Nah, bidadari cantik-cantik sabar nggih. Mas anu MC-ne no nyarke. Lah ngono lho, Ayo, monggo nyarke. Ayo. Oke, Wah, baik saudaraku, asik. malam yang sangat luar biasa tentunya. Meskipun berbau kecap, ABC. Ayo. tapi tidak masalah. Kita panggilkan salah satu presiden yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu presiden yang sudah tidak asing buat Anda semuanya. Mantap. Siapa dia kalau bukan? Kowe iki MC kok malah cengengesan piye to, Mas? Sopo ya? Lho sapa ae kok wong wau wis diparingi dawuh sinten nak ya ngono to? Sinten menika? Yo, Sinten? Pak Si. Pak si. Iki menika Deaseng. Sinten? Mbak Winong kali Birgita. Winong bir hitam. bel kita kok bir hitam piye to kowe iki? Bel kita. Bil kita. Nah, Kaya pil to. ugi niki nyuwun sewu, Pak. Siap Mas Sing Dodo. mirsani mboten nek piyayi-piyayi napa sing mriki-mriki mawon. Ternyata yang nonton hari ini ada tamu dari luar negeri. Amsterdam. Mr. and Miss Sopo kuwi? Misi series. Mrs. Series kuwi wah pot coklat kasa. Monggo. Oh niki beliaunya juga dokter nggih. tenaga Ah, kesehatan. Ya, kesehatan, itu anu tenaga medis. teman saya. Oh rencana jenengan? Menginap di rumah saya, nggak bayar dia. Oh. Namanya Mas Yonas sama istrinya. Kalau Mas Yonas itu guru di Spanyol, Heeh. guru musik. Iya. Kalau istrinya itu namanya Mbak siapa begitu sih? Mbak Rotio adalah ini benar dia adalah dokter di Spanyol. Luar Melihat wayang di RSUD Gelopo. Oh. Gelopo melawan Spanyol. Mr. Yona, good night. Thank you very much for welcome. I love you forever for you I miss you baby. Cek ke titik ala ketara. Apa kok becek ke titik ala ketara? Kali-kali nek londo bingung ya. Bahasa Inggris kok so. Ugi kula aturaken dumateng kadang kula ingkang tebih saking Surabaya rawuh mriki terma wali-wali ngrejengaken Madangkara Pak Waris Sugiono Pak matur Waris nuwun Sugiono, rawuhipun. jis, Nggih. mbak nuwun rawuhipun. Bapak Hari Wuryanto matur nuwun rawuhipun. Ah, Ya. nggih. Monggo yuk berdiri Yuk, monggo. langsung kemawon Asik. ninggal katresnan. Dados. Bidadari bergoyang ayo bidadari. Coba.
Hop, Mbak. Oh. Selamat sukses untuk RSUD Ndelopo melayani masyarakat dengan sepenuh hati. Awas. Sampun diaturi menika Pak nggih. Nggih. Anjih. Capono dilatono. Kok kecapono dilatono nyapa to? Lah iki yo ngono, aroma kecap ya dilake aku yo ngono. Kaya karo tak wasne, tak teliti. Piye? Oh kadung joget penak ngutang yo kaya kae. Oh, lek daerah sini aman, Mas. Ini? Heeh. Oke. Daerah kono rawan. Lan ngenten Mas Dodo Komet. Injih, Mak Cang. Kula sanget matur nuwun dumateng keluarga besar RSUD Ndolopo lan ugi dumateng Abah Kiro namargi dalu menika niki sejarah kula saged dipun sindeni kalian Maestro Sinden Madiun. Oh nggih, Nggih, Ibu Endang. Oh, Ibu Lastri menika lenggah. Lan nyaosi prisa Mas, kula wau dugi lak jam sekawan sonten. Nggih. Jebul lokasi wayangan ini sangat dekat dengan makam almarhum dalang maestro pada tempo dulu yaitu Ki Gondo Buwono. Ki Gondo Nun sewu Pak Mantep niku le meguru teng Mbah Gondo Buwono. Yen jenengan prisa lakon Kumbakarna gugur, Kumbakarna dikeroyok kethek pirang-pirang. Itu menurut kabar yang saya terima itu adalah karya Mbah Gondo Buwono adalah seniman besar asli dari Madiun. Luar biasa. Mumpung para lenggah nyuwun pangapunten Pak Hariwur lan ugi sedaya pejabat menika maestro sangat luar biasa Pak Gondo Buwono menika menawi pareng kula nyuwun menika makamipun menika dipun dandosi supados sae supados mangke menawi wonten seniman utawi sinten kemawon ziarah wonten mriku rumaos nyaman paling boten saged kados makamipun Ki Nartasabda ingkang mapan wonten ing Semarang menika panyuwun kula. Oh iya, ngoten. Ya, saya Bu Endang Sulastri njur disuwun berkah apa? Ya nyuwara kula aturaken dumateng para pinisepuh mliginipun Pak Hariwur ingkang pancen ya maniak klasik slendro menyura tembange Sinom Parijata kemawon Bu nggih tamba kangen. Wah iya, Monggo Bu Endang Sulastri kula aturi nyebawakaken monggo. Ugun niki mangke tasih wonten Mas Arya, Pak. Nggih. Oh nggih, Nggih to, Pak. Nggih.
Sugeng Laras. Inggih ngaturaken panuwun dumateng Ibu Endang Sulastri ing sampun kepareng minangkani panyuwun kula. Iya Sinom Parijata. Mugi-mugi Bu Endang tansah pinaringan seger waras, kiat lan ugi panjang yuswa. Ya. Mas Arya pripun? Nggih, menika pun siap kok menika wau. Nggih. Nggih, Pak. Ha, nggih. Katur dumateng Mas Arya. Wah. Niki sing nyiptakne lagu Lintang Asmara ya Mas ya? SMS. Kok iso SMS ki piye to kowe iki? Gak kuwi to. Lintang Asmara kok SMS nggih. Bang SMS iya. Lah nggih. Niki kula info saking Mas Menti malah duka niki. Oh, tasih Mas Arya tasih. Nggih. Monggo. Ha, nggih. Katur dumateng Mas Arya. Monggo Mas Arya. Nggih. Monggo mriki. Ya, nggih. Nggih. Dalu niki seniman sami ngempal teng Komplit mriki Pak. komplit tenan niki bengi iki. Nggih. Luar biasa. Aturi mik. Nggih. Mas Arya teng mriku napa teng mriki jenengan? Jumeneng mawon Mas. Anu. Lah, Ngeten. nggih. Ya, nggih. Sugeng dalu bejange. Sugeng dalu Mas Arya. Lek codot sugeng dalu. Kok codot? Trowelu kula mboten cedot kok iso dodok ngoten lho kok iso codot Oke, foto. dodok. Nggih. Nggih. Derekaken apa, Pak? Nun sewu ngripta tembang menapa Mas Arya? Tembang Tresno. Tembang Tresno. Nggih. Menika badhe duet tembang menapa? Saged to tembang Tresno niki. Wah, lho niki jane Kula sing mboten saged biasane kula ditabuhi keyboard niki gamelan dodok-dodok nggih. Napa mawon sak? Anu nyuwun di Sing niki napa sing mriku? Bono niki niki palsu. Enek ora sinden sing saged? sing napa niki Lek tembang? mboten nggih Tembang anu Lintang Asmara lek mboten nggih. Piye to? Nggih. Lintang Asmara. Lintang Asmara Mas Mara nggih. Mas niki. Nggih, Kalau mboten. nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Tak golekne Lintang Asmara karo sinden jenenge Lintang ya ta? Ayo. Ngene. Ayo mangga, ya kena. Nah, nggih. Ngono. Neng neng kene wae kok kae lanang kabeh sak menawa kae Pak. Anu Mas Arya kersane ngriki mboten. Ayo. Oh dinggo royokan. Mriki Mas. Bos, Nggih. nggih. Tem mriku jenengan remuk mangke. Lah.
Nggih, penangkal petir diam dulu nggih. Monggo, Mas. Anu. Ya. Lintang Asmoro. Dados.
Lek Komet, Nggih. ketoke pas rep kula kecirit titik ta. Mboten napa-napa. Pancen nak teng kene gamelan ngaten nggih radi dhuwur nggih mboten napa-napa. Sembah nuwun nek ngoten. Nggih, Nggih, matur nuwun Mas sanget Arya. Mas Arya. Nggih, Mas Arya Bangun. Biasa matur nuwun. Nggih, nggih. Mas Dodok, Mas Komet. Nggih. Karakter Piyai Madiun niku lakon genah seneng. Nggih. Lucon ya ana, Nggih. lagon ya ana, telung perkara kudu kecakup. Lah, niku. Selamat sukses untuk RSUD Ndolopo Ndolopo. Madiun. Nggih. Madiun. Pripun dongane jenengan kagem RSUD? Mugi-mugi RSUD Ndolopo Madiun tansah sukses dalam menjaga kesehatan untuk masyarakat desa sini, khususnya umumnya untuk sedaya Kabupaten Madiun, dan sukses untuk melayani semua masyarakat, memberikan yang terbaik untuk masyarakat. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, sami. Kok sami kuwi iki ya duwe pikiran dhewe apa ngono lho kok sok Kliru aku. Nggih, sembah nuwun kula tak mbacone gelaring cerita. Nggih. Lan niki mangke wonten kas-kas dari Madiun yang jane kekurep menining mboten langka ingkang ngertos. Serpek Madiun 46 niku wonten, Songo wonten, Menyura ugi wonten. Nggih. Matur nuwun awit panjenenganipun sukses selalu. Amin. RSUD Ndolopo Madiun. Amin. Kumalebet bandir rontek melumbuh sampur busananing wadya kumebyara srika wuryan pindha jala nit